Cakil. Nanti pati welute ka menen dongol. Lut. Bom. Bok bom bome. Nah. Mene ka pati welute ko ko. Bok. Sirane si Bang. Ana wis ana jero. Ah, binding ku bocah. Ko pati welute ko. Sok. Mene lut. Ipati welute durung dangdan. Wis, wis menak. Bro Kang, oh, iya. Di lubarakan dingin Kang Mimi Mejeje. So. Awas dianur aja gemeter sira. Ki jare Mimi Jeje, kaulan ya kita sing ngaulaken. Kin ki wis dilaksanakaken ucape Mimi Jeje, kabeh wayang abang wis dikalungi. Ora lepas ngucapaken sekar kentar, nah. Sekar kentir. Oh, sekar arane kembang. Nah, kentar kegawaning angin. Kentir kegawaning banyu. Oh. Srengenge gumiwang kulon, pudak nukar babar luar. Oh, krungu Mimi Jeje. Mimi Jeje ya. Iki kerjane jeneng Hong Kong. Semoga kerjane sukses. Sukses. Kula kahalangan lan rintangan apa bae Mimi Jeje. Benar. Barek rezekine adoaken blaine. Iya, sing pinaken blaine. Ganti nok melan. Oh. Brok menek nok melan. Menek nok melan meneh maning. Oh, tuan rumah Mimi Jeje matur kesuwun. Menek. Brok. Kan gak ira karep ganti rem atau lisan. Oh, melane ngan iya. Go priwe nok melane priwe. Oh, Doyok. Kang Doyok. Doyok maju yok. Yok, tau lengi. Wak ewut laris, wak ewut jawar. Tenang, tenang. Ngaule dewek yok arang. Bro, go. Kok borja masih kita anak. Ngomong ngaule dewek. Go. Nok melan kesuwun. Makakan Kang. Reng-reng-reng. Wis sisan dong akan wongku. Kesuwun nok melan ya dikalungi jare adoyoke. Yo mbela mun kape-kape menak kan. Ambo ta mek. Oh, siji ya. Iya. Kape mau kan ben wis kesuwun ya. Kesuwun. Rang brok dibaca. Ora kelalen kanggo Teh Yasmin sing anane ngongkong. Mame Biba. Kanggo nok cika sing duwe pranti. Yayu Neng bos Madura. Mime Ican sing ananing Beijing, nok Ika sing duwe Munjul. Oh, kian ki Kang sing Mime Jeje sing alungi ki wayang abang ki kaulan ki. Wis ditongakaken Mime Jeje mater kesuwun kalunge ya. Sekian semoga waras sehat. Oh, akhir rezekine supaya bisa gelis gage tuku sawah, oh, amin. Tuku mobil, amin. Gelis gawe rumah ya Kang ya. Oh, ditongakaken walu mantik ditongan ki. Ya iya. Bari kanggo Bapak Kadir Ibu Warmi Yayu Neng bos Madura calon tuan rumah sing Bogor Kulen. Iya. Bogor Kulon. Bogor Kulon. Tanggane Bunda Merak. Apa cek majikan lakone? Go kanggo ngormati nok melan kanggo ngormati nok Anita sing de suka mulya. Iya, dihormati kabeh bro sak bom. Sing paling eman. Sapa maning, Bro? Nang ngormati maning lak maning Bunda Pepi nok tadi cuti. Kabeh bae sing pada weruh sing ana ning kene sandiwara. Bunda Siva kanding. Anggot calon tuan rumah sing iya, muncul pa. Ya. Iya. Mimi Siva, Mimi Siva. Bunda Siva. Yo Tarsina tipe lagu ini. Tarsina. Tarsina spesial kanggo Kang Sani dekat Mira. Bos Kang Ijo. Kanggo sedulur kita Kang Herman. Kang Herman. Sing lagu Tarsina ya. Kanggo Bunda Suster Ani. Kanggo Bunda Yolan. Si Bapak Yon. Tarsina. Tarsina. Sekian si Rasulaya gawe lara. Tarsina tuan rumah nok iya meneng nih iksa jiwa kelawan raga iya simlaku dikaton dalan akibat peteng delengan adol ayam sekandang dagang pindang sewaku lenggo nyumponi sirupai nanggup mamai tapi apa balesane bunda merah Lara sunyang gane
ini mangga. Angkat ini tuh ini si diajak. Ayo. Ayo, Kang Warman, aye. Kang Go Buda Merah, Buda Merah, sing duwe Bogor Kulon. Kang Go Yayu Wai, Nok Cuci, sing ana ning Kayuwa. Disambut Mimi Agus, Mimi Agus sing anak Taiwan. Nok tadi junti, buka kedai kopi. Nok melan. Majikan. Kang Herman bom. Abang bude juang. Kang Herman, Kang Herman,
Calon tuan rumah Nok Sipang sawer iya sawer ya.